Baik, salam warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Sugito, murid rancakipun dipun pampi. Bedal semuanya katur Bapak Sugito, kula semanggaken. Sinabi foto keluarga, semoga yang kirim foto keluarga saking Kali Kangkung, saking Binoyo monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Hadirotal muhtaramin, dumateng para sesepuh, dalasan pilih sepuh, haji sepuh, ingkang sampun pono ing pamawas, lebdo ing pitutuh, ingkang tansah kawula bektani. Lan dumateng para alim, para ulama, para kyai, ibu yai, dalasan para ustad ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, winangka pinuntuning kiblat ing panembah ingkang luhuring budi. Lan dumateng para pangembating praja satriyaning negari, winangka dados pandhem-pandheming dasih para kawula alit ingkang tansah kawula hormati ugi. Lan wabil khusus dumateng kadang besan sutresna inggih punika godrah keluarga ageng Bapak Sadin ingkang mijil saking tlatah Binaya ingkang tansah kala hormati ugi. Lan dumateng para tamu undangan kakung miwah putri ingkang tansah kala hormati. Lan dumateng para muda taruna tarunaning wati sinoman sinowati ingkang tansah kala tresnani. Lan dumateng anggota kerawitan gembrung napa ngeten niku nggih, gembrung nggih, ingkang tansah kula hormati ugi. Sumangga saderengipun kawula matur dumateng panjenengan sami langkung rumiyin, monggo kawula derasan panjenengan munjakaken raos pujalan puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah hamaringi kula derasan panjenengan sami kenikmatan barokah lan inayahipun, sahingga kawula derasan panjenengan sami saged kempal manunggal hangrawi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Parmin derasan keluarga kanthi kawontenan slamet kalis nir ing sambikala alhamdulillah. Lan boten kata lumpen, monggo sholawat saha salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo dalasan kita antu-antu syafaat dalasan pitulunganipun mulai wonten ing alam donya ngantos dumugi dinten akhir. Mugi-mugi kawula dalasan panjenengan sami tansah pikantuk sapaatipun baginda agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dinten akhir mangke. Nuwun sewu kawula gempil kamardikan panjenengan ingkang kemawon panjenengan nembe eca wawan pandikan boten kok ateges kawula hangurangi suba sita trapsila menika boten. Awit kawula winangka sulih salira wonten ing ngersaning Bapak Parmin dalasan Ibu Prawatun pramila kawula kepeksa mambeng wonten ngersa panjenengan sami. Lan salajengipun
kala wau enten atur pasrah saking Bapak Sadin ingkang lumantar nggih punika Bapak Lantorjo pramila hamasrahaken temanten kakung ingkang nami Yudo. Pramila pasrahipun temanten kakung menika sampun dipun tampi dening Bapak Parmin Godrah keluarga ageng kanthi bobok bebek birawahing manah keluarga saking Bapak Parmin. Lan mbok bilih pasrah panggolowentahipun saking keluarga Bapak Sadin ingkang mijil saking Binaya menika estu dipun tampi dumateng keluarga Bapak Parmin. Mugi-mugi Bapak Parmin anggenipun anggolowentah putra putrinipun anggenipun gebyur wonten ing samudrayaning bebrayan agung. Mugi-mugi putra putrinipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dados keluarga ingkang ayem tentrem, kathah kesaenan lan keselamatan alhamdulillah. Lan salajengipun Bapak Lantorjo kala wau tebih saking Binaya lewat Gulun. Nggih Pak, nggih wau nggih. Torene enten pasar. Jelalah niku nggih tumbas napa wau nggih jajan pasar ngoten nggih. Ingkang dipun pasrahaken dening Bapak Parmin nggih sampun diputampi Bapak Parmin boten saged bales punapa-punapa dumateng kesaenanipun keluarga saking Bapak Sadin. Pramila Bapak Parmin namung ndedonga mugi-mugi Bapak Sadin drasan keluarga tansah nemahi kabejan lan kaslametan. Lan kala wau Bapak Sadin kanthi lumantar Bapak Lantorjo kala wau boten kaijenan. Kathah para pangarak pangombyong temanten ingkang handhedherekaken hambok bilih mangkenipun sampun titi paripurna pahargyan menika Bapak Sadin Godrah keluarga ageng badhe nyuwun pamit nyuwun tambahing idi pangestu. Bapak Parmin estunipun kamratan mbok pilih panjenengan keseson nyuwun pamit kondur. Panjenengan kapres sigeg sawentawis jejagongan kanthi ngrantos paripurnanipun pahargyan niki mangke. Mbok pilih Bapak Sadin darasan keluarga lan sedaya pangarak pangombyong temanten kepeksa nyuwun pamit kondur. Bapak Parmin namung nyumanggaaken mugi-mugi lampah panjenengan saking griya mriki ngantos griyanipun sowang-sowang. Mugi-mugi tansah nemahi kabejan kaslametan ngantos dumugi griyanipun. Lan salajengipun Bapak Parmin anggenipun nampi pasrah atur saking Bapak Lantorjo. Mbok pilih kathah kekiranganipun, kathah kesalahanipun kawula winangka sulih salira saking resanipun Bapak Parmin. Kawula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Lan semanten ugi dhateng kawula piyambak. Anggen kawula nampi pasrah atur saking resanipun Bapak Lantorjo. Kirang gamblang, kirang cetha, kirang terwaca, kawula manungsa limrah mboten sisip saking kaluputan. Pramila kula ugi nyuwun pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Wusana kawula cekapi semanten. Wabillahi taufik wal hidayah warindo walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibeto pisan Pak, dibeto pisan. Totos titis wijang gamblang sabda pangandika ngedalaken pasukatan dahar sang krusa dikara cantang balung jebo cucuk laku Mbak Yukiki mangke kirap langsung adicara pasugatan panglipur Gambyong Parianom mangke Mbak Eka wonten dhuwur ngiras pantes nyicil wektu engko dadi nek wis bar kincong karek gedhok. Nah engko malah joget kabeh Bapak iki Gambyong Parianom iso lingak-linguk bacok Kang Darsono bosok ngono sang krusa dikara samplo serampat.
ngedalaken dahar monggo kanca-kanca Sinoman lolilo kok yo ayo ki kok sek ya kayak bahasa dikun ayo ketimbang kita munggah wedok udut kedal kedil ayo munggah lunduk kaskara ayo ngada nah campuran horor monggo sinuwun paduka kalbu sono karare kirai ngrasuk busana kasatria ya sinden papat ngadeg kabeh yo dangdut yo ngene kok yo kabeh yo yo kawane kok korupsi manten kira ayo ya cok bosok ya
Kupu kae pamati ati desa ora kakawi kupu kae kapak kerta tangawengi ati kakap rimo Sinami kita masukkan dahar penjelasan sami kemarin badi dipun Sugoto tari Gambyong Parianom baika toto-totoke teng dhuwur monggo baika Gambyong Parianom gete-gete iki sampure siap rokul digete ngene dese bedene Mbak Ika iya monggo Mbak Ika bentuk wis deket Eka kalau kok gembrung irama oh jaranan Gambyong Parianom kok jaranan engko minduk khusus minduk mau jaranan dan sinden papat sih sengkil kabeh mau ya dok
ingkang paripurna ngarantu Mbak Cucuk Laku murid rancakipun amplopmu gawa buku dan tenang ora kaya Mbah Sumiran karo Mbah Sut rezeki nek lekas teko mongko sesuk terus ngijabne genti putune sitoke jam tenane Karangjati lho piye to Sang Krusa Dikara Cucuk Laku Mbak Ayu Kiki ya lali jadine tuplak-tuplak lho kok sing rumangsa ayu kadang yo Kiki Liku ambiak dina minggu sing tak tunggu kowe Sapa wong sing ora gelem kadek-kadek tono ora teko penyanyi iki pajake yae mumbul dia nyeblok mak beres ya wong ya janjane kowe bagi di foto ya pangapunten mangke kalejaken foto katur warga besar Kali Kangkung katur Puh Samsuri Puh Warto Puh Podo Lek Barjo Lek Hari Mas Agus Mbah Slamet Mbah Wasiran Mbah Sadikun masuk Mas Sandri sekalian sah ya Mas Chandra sah iki enak bolongan tengah pintu walah puluhan loro sah mike moga mangke Mas Edi moga foto langsung Mas Dodo Mas Partin Mbah Saliman Mbah Pebi Mas Rusdi Kang Musiran Yung Sri Yung Suparni Yung Salim moga Yung Salim oh Yung Salim Salim padha tulisane ya
Monggo sing sampun kasebat. Iya, Nduk. Nggih, ingkang sampun kasebat asmanipun nggih Bapak Ibu nggih. Dipun suwun berkahipun foto katur dumateng temanten kekalih. Nggih. Monggo. Yung salim mau ayo Yung, ayo Yung. Salam. Heh? Salam kok salim. Ganti neng. Yung salam. Salam napa salim, Pak? Salem kok, salem Pak. Kok yo salem sing dita piantune. Monggo yo salem foto riyen ingkang sampun kasebat dipun suwun berkahipun foto katur dumateng temanten kekalih hiburan sik ya Pak ya. Heeh. Mas Manggolo. Ha ijih, heeh. Enak temu bengi iki Mayro. Yo ora pati sumuk. Jam 8 jam 9 rampung. Rampung, penting bayaran. Besok cinek. Besok kandelala aku sesuk ora melu kok. Aku sesuk sunat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Salam wabarakatuh. Suaranya mana masih semangat? Oke. Sarang-sarang sih, maksuli salam hukumnya wajib leres. Mantuk saking mriki beto seneng, beto berkat, beto pahala leres. Sarang-sarang sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mayarna piantun mriki. Foto Heeh. Mayara piantun mriki sami seneng anu efek kejut, Pak. Nggih monggo, Mbak. Foto monggo. Monggo, Mas. Ya Allah, topine jan gantenge. Lho, kok kirik-kirik piye to? Lagi ditumek sok kirik-kirik to, Pak. Sih, makarya kasebatan sarengan riasipun saking Wahyu Irama, Pak. Ingkang dipun badhekani Mbak Ana nggih. Mijil saking Kali Kangkung mriki mawon. Prias kondang kaloka Bapak Ibu riasan manten modal napake mau saged lokasi dimanapun bakal dilayani nggih dengan harga yang sangat terjangkau. Monggo meneh panjenengan tetep badhe nggih daya hajatan apa kamu syukuran apa kamu apa kesupen nggih Bu ya pun kata kesupen langsung dia pripun sok apa sarang-arang kok. kecepetan Mbak ngrungokno bingung kok. kecepetan kok Dalam. Piye Mbak karepe? Mboten, tapi sakit dibirekne mboten. Sakit dibirekne mboten, Kong. Mboten sakit dibirekne blas. Blas kecepetan. Kecepetan jare Pak. Lah tokong colne tokong ya Allah kaya digocek ya. Lah tokong sama karya. Wahyu Irama ingkang dipun bandhekani Mbak Ala nggih bijak saking Kali Kangkung mriki mawon. Ugi dipun sekuya kasembatan seni kerawitan Gembrong Irama dipun roh bose. lho ingkang pundi piantune? Tiaki karo. Piantune kang pundi, Pak? Akhir nek cucuk iki ra minggat. Mekaten, wedi cara mono lah sing pundi ta Bos? Ya Allah, gak enek. Gembrong Irama Pak, pimpinanipun Bapak Kardi, kentus saking Kewadungan nggih. Gedakan matur suwun nderek nyengkuyung nggih, selamat bertugas. Lajeng foto syuting saking pundi Mas? Saking Ngawi, paring asma napa Mas? Ayo, apa jenenge? Fajar Pro. Fajar Pro, Fajar Pro. Gol bose cilik budil lho. Endi to Pak? Oh, cilik dhewe budil lho. Oh, alah iya teh. Nekelan wis itu. Oh, tarai wong pingo taraji kok. Selamat bertugas matur suwun ugi ndereknya koyo audio sound system maring asma napa Pak? YN Pro. Mijil saking putih. Saking Das Malang. Sianto. Tenan niku. Das Malang. Gas pundi? Brangitan. Etan berarti kok tanggapan ado jaluk tambah. Ora mulih awit mbuh pirang sasi. Berarti jaluk tambah bensin biasanya tanggapan ado kono kuwi. Ini kali sok ning semembu kok wis teko kene. Mekaten. Napa tambah bensin kok guyu apa sampean jaluk tambah bensin? Iya, Mbak. Iya, jaluk piro? Pak Kardi jaluk 50 lho Pak Kardi. Sindane jaluk tambah bensin ya kok ya. Oh, lajeng kabeh wis tak iklanke, heeh. Ugi dipun sekuya badan kanca-kanca Karang Taruna paringi asma apa iki? Apa Mbak? Sulit maju. Untuk sana sok Pak. Apa ke Suramanggala? Napa to paringi asma ulap Karang Taruna Merah Hati. Sri Rahayu Pak kok Merah Hati barang. Oh Pak, aja disenggol to Mak. Aku sik perawan lho Pak. Oh ya Allah. Wis to Pak nyop pisan karo anu tak mapan karo bapakne kene kok ya. Aku abrakan tak wewen jenengan sakne to Pak. Mboten. Heeh. Kanca-kanca Karang Taruna supaya ngayahi kewajiban. Matur suwun nek nyengkuyung. Tanjange Dumas Manggolo. Dumas kali Bob joget buat joget sareng-sareng napa dhewe-dhewe dhewe-dhewe sampai subuh ora apa-apa saestu sangge joget dhewe-dhewe nggih
Monggo sami jumeneng janten ayo. Domase kae lho Mas. Lah sing kula tangkleti. Dumas kalih, Manggala kalih, Bapak Ibu joget mboten? Lah mau joget. Joget domase. Kak Sida. Domase. Sing joget Dumas Manggala mawon. Kita loro ki nyapa to kok ngutil-ngutil aku wae. Wow. Sing joget kersane Dumas Manggala, Bapak Ibu mirsani mawon nggih. Syukur-syukur badhe nyawar matur sembah nuwun nggih. Ora nek suarane blas. Jaduk ning tanah. Ayo Mbak sini. Sini Mbak. Ayo maju. Anake bose iki. Sing pundi? Kene cah ayo kene. Rene sik ta. Namanya siapa? Vanessa, Vanessa yang ini. Arin. Lah nyapa emangnya kok isin nyapa? Kok isin ki nyapa? Isin nyapa? Di tahun ngarep ya diangkat Sing pisan. diangkat napa? Dadekno ngono kae. Alhamdulillah tenan apa? Kene panjurono sik aku nek cucuk engko. Joget ya sayang ya. Mau ya? Enggak mau lah kenapa? Oke. Joget nek. Oke. Boten yo Lah nyapa? Ya wis mlebu gak apa-apa, mlebu ya wis Iya gak apa-apa mlebu. Iya gak apa-apa wis ikhlas aku tenan Ngono ikhlas. kuwi tetep 150 Penak ngono kuwi ya bayaran iki. bayaran musuhe mboke. Nggih nuwun sewu pekawese domase nembe L nggih Bapak Ibu nggih langsung mlebet mboten joget nggih. Heeh, arek M kecilikan Sing penting manggala niki diremuk ya. Nah, nek Manggala ayo Mas. Yo. Lho. Rene Mas. Ya, ya rasa-rasa langsung lagi lho. Suaraku ki entek Pak. Koyo. Joget ya. Oke. Begini, ngene lho sayang, joget apa ora? Lho, rasa wedi, tak goceki rasa wedi wis ngene nek nemu ngene ayo. Joget apa ora? Ngene lho, nek mboten. Ngene, nek ora joget gantine tak ambung. Ayo, piye? Milih joget apa tak ambung? Apa pengen rabies nih? Joget, wedi Pak, bocahe Pak. Njaluk joget. Lah awakmu joget apa ora Mas? Ngene. Joget apa ora? Hai. Daerah joget diambung. Iya joget. Alat nek awakmu kan bagus to rasa joget nyapa tak ambung ae. Alat asangoni ku malah. Ira. Kang wagine tau diambung langsung rabies. Ya tenan. Piye? Jalukmu pira? 1000? Kurang. Pira jalukmu pira? 100. 100. Pak utang sik, Pak. Kene Pak. Utang sik kene 100 kok ya. Piye? Sida. Ya. Joget ya. Blangkon dicepot ditemne Bu Priase yo. Sandal dicepot, keris dicepot, kalung dicepot. Yo. Sandal, keris, kalung. Nah, aku nek kesel-kesel penak ngono. Kandhani kok ya. Yo, cepot sat-sat selak wong iki Mas. Dateng daleme sinten Pak Hendrik menika? Pak Parmin, Piantune Kang menika nggih. Pak Parmin GBL. Napa niku? Mbuh. Pak Parmin GBL. Matur suwun sampun dipun aturi mriki nggih. Mugi-mugi anggene mantu putra putrinipun saged pinaran berkahipun Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Dipun paring kelancaran acaranipun sak bibaripun benjing nggih. Amin Allahumma. Amin. Manten kekalih mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah dan warahmah, dipun paring kelancaran rezeki kesehatan kebahagiaan dunia dan akhirat enggal dipun paring momongan nggih Mbak Mas nggih. Amin Allahumma. Amin. Kayak warak ya Bu ya, kandhani. Bapak Ibu bisa dipercakapan agar lelegahan mugi tatah pinaringan keseger kewarasan rezeki yang lumintu nggih Bapak Ibu nggih. Amin Allahumma. Ayo Lewung jaranan. Ayo. Lewung jaranan, jare umbulne ben penak nek joget yo. Tumblak. Tung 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 tung. Gembrung irama yo. Ayo Mas, jare umbulne Mas. Ben penak jare umbulno. Hei. Ha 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 ha. Yo, obah. Lali lali lu, lali lali lu. Ayo obah. Yo. Hei, hei, hei. Yo. Obah. Ganti lagune. Sik, Cong, sik. Oh, pirpun piye, Mas? Ganti. Bocah-bocah gak gelem, Pak, gak gelem. Jaluke langsung reok. Reok kok ya jare umbulne, ha. Yo. Jak dangdutan salahe ra gelem, yo. Alah, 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 alah. Rasa mbok kocek aku yo duwe. Yo. Boleh, jare yo, iso ya. Seblakne blek-blek-blek. Oke, yo. Woi. Walah. Ya.
Saka ketole Kang. Piye? Ketang ayo. Sapa sih? Sapa dhisik? Dhisik mlebu dhisik wingi ayo. Woi. Iya iya. Yo. Hei. Dicek lho. Seblakne, Cok, seblakne, Cok. Yo. Iso apa ora? Sik masuk. Wis tak contoni pisan, wis contoh pisan dipirsani ya. Kok terusno, oke. Ayo Pak Hendrik, yo. Arek pun. Oh, dicek gue lho. Saka ketole Yumindo. Woi. Wah, contohnya. Oh, nek mosok kalah karo Banci. Ayo, kita. Contohnya. Piye? Iya ya. Iya, contoh kan kok kene tekan kene. Sampean kok kono tekan kono, Mas. Ayo. Ayo, nek contoh kan saiki. Ayo. Heeh. Hei. Hei. Yo. Ayo. Kita yo. Hei. Wah. Ayo. Ayo. Iya ayo. Iya. Hop. Bahasa. Bahasa lu. Walah, iki kok bayaran piro? Heeh. Pak Hendrik, kalau ketoke Mbak Ana bayar aku larang iki kok digo tumbal kok malah. Sing ngakon ya anak kok. Oh, Mbak, ya Allah. Pak sapa Pak sing Mama, Pak? Pak Parmin. Pak Parmin. Jaluk Pak Parmin GBL. Aku wis ibu kaya pitik lho, Pak. Ora mbok tambahi pira-pira kene to, Pak. Aku tuku betadin. Dikeki jare kono. Tuku betadin. Disayang. Ini lah, disayang. Dipoto. Disayang. Puasa yo. Sayang. Kaleng-ale. Yo kita ini sing wedok. Sing wedok penene kok gitine kono. Saya Mbak Satin diambung. Mbak Satin ya disayang. Bose pisane disayang. Lah tenang ae senggel. Senggel. Mbak Satin senggel kan. Tenan sayangke nang ora presker tok ambune. Sayang disayang. Aduh. Masa disayang. Bosak wis. Wis tang mendhe. Ambune remasor kok presker. Pak lah tenapa lah kok gaber-gaber. Napa lho, Pak? Kok ngambure. Remasor presker. Ora biasane lu guyu sampe nangis ki nyapo ngono kok. Piye Pak meleh? Meleh to, Pak? Ndonga iki malah kok. Kowe malah ndonga. Wis pamit ya, Pak ya. Pamit nggih Bapak Ibu nggih sak menika nggih kula jejebani kali Pak. Pak Dendia pamit ngono lho. Nggih. Terus pamunten kakak nggih. Dipun sepunten nggih. Nggih. Sae napa sae? Sae napa sae, Pak? Sayang. Nggih, wabillahi taufiq wal hidayah, mari tawainaya wassalamualaikum. Napa Pak jenengan kok isin? Aku tak pamit buat Pak. Ngerti karo kowe. Dijeti ya, Pak. Wabillahi taufiq wal hidayah, mari tawainaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo reokan saya. Yo! Dang dedep. Woi. Kang Gito siap-siap doa. Mas Gito tidak beri. Murih rancakipun monggo. Woi. Apa? Yo. Lo. Saklar jungkir balik. Monggo Pak Gito. Bedal semakinan semagagan doa. Rampung. Monggo. Ngundang tayub. Mergo iki ngojene dagelane neh ngojene gareng saroja. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan sakhirin, hamdan na'imin, hamdan yuhabini amal yuhabima umajidah. Ya Rabbana lakal hamdu hamadan bagi li jalali sultani. Allahumma inna nas'aluka salamatan fidin wa afiatan bil jasadi wa ziyadatan bil ilmi wa barahatan bil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina bi sakaratil maut wa najatan minan nar wa indal kisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katutup kaliwasan hamdalah sarang-sarang semoga alhamdulillahirabbil alamin. Monggo manten kakung putri wonten biwara ngajeng tanda yekti paripurna prasaja ngaturi sugeng kundur kang badhe kundur ngaturi lelenggahan apabila kang dereng kundur sagung palamlangan purwa madungsana akhir kata bali tapik bali daya bali dobanaya wusikum pitakaul wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi paripurna teman kakung sang lembit teman putri kawisuda lan saged atut tuntut tansah reruntungan. Monggo Pak Desomo saking minangka MC saking Pancuran Pak Somo monggo. Yeah.